Mataraman, yuk. Marem nggih Bapak Ibu, jeng Bupati sampun kersa jumeneng wonten mriki. Ha. Iki lagu pisan iki aku munggah panggung. Nggih. Nggon wayang. Nggih, Bu. Ora pede aku iki. Mboten menapa-menapa menika dalangipun jinak kok, Bu. Jinak, nggih. Hei, sik, srawung iki. Nggih. Jeng Bupati kene lho, Bupati Klaten. Ngerti kok yo. Ngerti kapan kepethuk lagi wae kok ngerti. Pak Degareng. Mboten dawuh. Jenengan mboten bosen to nang Klaten terus. Ngupaya upa kok, Bu. Panjenengan iki nyang leti kok mboten bosen nggih bojo anak kula mboten mangan nggih. Mboten, Bu. Kula namung wonten mriki ujubipun ngraketaken pas derekan. Oh. Mas Gareng mriku mboten bosen wonten Klaten, Bu. Namung sampun bosen gesang. Kuwi jane ora ngono karepmu. Jane kek ini Mas Gareng pun bosen urip ngono mesti. Lho, aku ora muni urip kok. Lha iki mau tembungmu ngono kuwi. Ora wae, aku sampeyan kuwi sing wong ke padune arep mujek-mujekke aku hormati kowe kok. Salah krungu. Nggih, panjenengan. Mbak Eka barang iki. Pripun Mbak Eka kabare? Mbok anu menika sinden lempoh, Bu. Ora srek banget. Nggih, Bu, teng mriki niku kula remen sanget teng Klaten bola-bali mriki alhamdulillah nunut pada sandang badok, Bu. Labi elek. Ngapa ta lek wong aku matur karo ibu kok? Lho ibu lho, makane basane diatur kok sandang badhok. Lah nek gone nyang kan sandang badhok. Sandang pangan. Lho kon gonamu. Lho iki kosik-kosik. Kok padu dhewe to? Mboten Bu, ini perkara badhok kan. Lek garing nakal, Bu. Lho, lah nek nakal apa arep nikah? Pak Degareng. Lah apa? Nek Mbak Eka iki gaduke re Pak Narno. Pak Narno jajari ngapak-ngapake. Ora kok usik, gur bengi iki tok. Oh. Tak kira ajeng Pak Narno iki. Tukar tambah. Pak Narno iki anggota DPR. Seneng kono seneng kene. DPR RI wilayah dapil iki ana ing tlatah Banyumas kono. Bumen bola kule aja macem-macem lho saiki. Lho mung gur bolane wae kok kemayumen kowe. Lho nek kan aku duwe bola. Lah kowe sapa? Kowe bolane anggota DPR wae kemaki. Lah kowe dadi anggota DPR lak mateni aku. Oh, tak gecek tenan. Wong kok Ibu nenggo dawuh badhe dawuh menapa? Nggih. Sugeng dalu nika enten Pak Detum. Nggih. Bapak Direktur Utama Wika. Ini kebetulan kakak. Kakak saya, kakaknya Pak Narno. Terus ini juga ada Pak Narno, Bapak Bupati 2005-2015. Menawi sak menika istilahipun Bupati Sepuh. Ya, leres Bupati Sepuh. Niku istilahnya saking kula Pak Di. Nggih, oh ngaten. Aku wega nek dilukke Bu, anu nek dijeluk Bupati Sepuh wong aku urung sepuh. Oh, nggih, mengke disepuhke ngaten. Kok disepuhke? Ajenge awet disepuhke. Sugeng dalu tentunipun keluarga ageng Bapak Kepala Desa Pak Sri Hartanto kalis danten perangkat Desa Karangdowo. Desa Karangdowo terus nggih. Desa Karangdowo, Mas Camat, Mas Tommy, Pak Kapolsek. Lan ini dari jajaran OPD lengkap juga nika rawuh Pak mantan Camat Karangdowo, Pak Agus. Ngatek Pak Agus, jumeneng Pak Agus. Weh, jeng dalu. Bapak Ibu tasih kemutan kali Pak Agus.
Niko dangu sangat dados camat wonten Karangdowo. Sak menika sampun ngasto wonten Dinas Perizinan DPMPTSB. Kepala dinas itu. Nggih, oh, alhamdulillah, nggih, nggih. Syukuran bijang menapa, Pak? Ngalup. Kali sugeng dalu Mas Tris. Luar biasa Mas Tris. Dados njenengan digawe kali Pak Kepala Desa. Biasanya aku ra gelem. Biasanya aku ra gelem dikon mungkah karena ra iso. Aku nek didapuk kok nyanyi ya ra iso meneh soalé. Lho, lah kamu kok munggah panggung no hukumipun lak lamung kalih to, Bu? Hukume piye? Menawi boten nyanyi nggih ninggali. Oh, aku boleh ninggali. Aku pilih ninggali. Wah, Pak, yen Pak Tum Pak Narno wis apal niku, yeah. Pun. Nek kula dereng apal ora ngerti kok dikandani riyen nggih. Nggih, pun yeah. Mau kula ngertos. Kali sugeng dalu Ki Dalang. Nggih, Ki Seno. Kowe iki ya omong. Cau-cau to omong aja udat-udut wae. Kali sugeng dalu Stanten warga desa Karangdowo, umumipun Kecamatan Karangdowo. Mugi panjenengan sedanten diparingi sehat bakas waras. Amin. Remen lahir lan batin. Amin. Dalu menika wonten wayangan dalam rangka berdusih dusun. Dusun nggih, bersih dusun. Tentunipun kula nderek donga Pak Kepala Desa, Mas Camat. Kula nek manggil camat nika, Mas Tomi nika Mas Camat. Umure isih enom. Nggih. Tak datik Kecamat Karangdowo, harapan nih saya Ji. Mas Camat ini walaupun muda usianya tetap bisa ngerangkul Ji. Seluruh kepala desa yang ada Ji. Dan tentunya nek sesuk tegak lurus apik sesuk dadi kepala dinas. Amin, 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 amin. Sesuk dadi kepala dinas kaya Pak Agus, nggih? Nggih. Lan sugeng dalu danten Bapak Ibu kepala desa ingkang wonten Karangdowo menika ingkang rawuh tentunipun sepindah wau kula pun sampaikan nderek bingah dalam rangka bersih dusun menika mugi-mugi donga kula kagem sedaya warga masyarakat Karangdowo umumipun Kecamatan Karangdowo diparingi sehat bagas waras. Amin. Diparingi rejeki ingkang kathah. Amin. Ditebihke saking marabahaya malapetaka. Amin. Nggih. Warganipun guyub rukun. Amin. Nika njing tanggal 17 negara kita ajeng memperingati hari ulang tahun kemerdekaan ingkang kaping 70 sekawan. Amin. Kalih Klaten yang dongenipun Ki Dalang. Nggih. Budi Limbuk. Yang dongenipun Klaten tanggal 28 kepengker 28 Juli nika memperingati hari jadi ingkang kaping 215. Kegiatane kathah sanget. Alhamdulillah mengke wonten puncake acara wonten wayangan wonten alun-alun. Solawatan kali Habib Syekh wonten Kemalang. Mugi tahun kepengker, tahun ngajeng Habib Syekh kula paringke wonten Karangdowo mriki. Nggih? Mugi-mugi saged. Amin amin amin. Ngoten mawon nggih. Nggih, Ibu. Kok ndak kesuwen ndak anu. Do gulak gemuruh mengki. Nggih. Bakenipun mewakili masyarakat ingkang saking Jawi Klaten mengucapkan selamat ulang tahun dumateng Klaten. Mugi saya tentrem ayem gemah ripah lojinawi. Amin. Nggih, amin. Sampun rigitan nggih, Bu. Empun. Empun. Wis ngono lho. Lah ya wis kok. Nek malam satu pahing niku empun. Lah engke ngono kok kon nawak-nawake. Nggih nika wae Pak Degareng nika wae enten pesenan saking Pak Kepala Desa. Sing enjing ajeng enten evaluasi 10 program pokok PKK saking Kabupaten Klaten. Nderek donga mugi-mugi jeng-jeng sukses lancar. Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan lan Desa mugi-mugi sehat. Dalu menika enten wayangan mengke ngantos goro-goro esuke langsung nampa tim penilaian. Amin. PKK saking Kabupaten Klaten. Siap-siap nggih Ibu-ibu sedanten sehat bagas waras. Cing-cing ajeng nampi penilaian saking Kabupaten Klaten dan mengke nek juara setunggal mengke diperiksa nopo dievaluasi saking Ibu Gubernur Jawa Tengah. Ngaten nggih. Mugi-mugi sehat, lancar nggih. Nika napa? Kepala Desa.
besar ya berarti. Nggih. Bu Ketua Tim Penggerak PKK monggo minggah panggung. Serah terima bantuan. Ora kok suara mule-muni serah terima bantuan kok kaya greyok-greyok iki apa? Kok luput saka pembananku. Nggih, nika badhe wonten bantuan nggih, Ibu. Nggih, nika kajenge ibu-ibu njing-njing semangat. Nggih. Mengke kajenge saged juara setunggal. Amin. Makili Klaten mengke lomba wonten tingkat provinsi. Amin. Tingkat provinsi mengke nek nomor setunggal mengke tingkat nasional. Amin. Nggih, yeah, amin. Nderek donga mugi njing-njing semangat. Dan ibu-ibu sedanten nggih semangat, sehat lan bisa menerima tim evaluasi saking Kabupaten Klaten. Nggih, semangat nggih. Niku wau Pak Kepala Desa, Pak Degareng. Nggih, Pak Sri. Bu, kula nyuwun donga kajenge kula dados kepala desa menika gampil. Nggih. Warganipun kajenge remen leh kula. Oh, terus tentunipun nek pun remen mengke ndukung program-program kula. Sedaya lancar. Masalahe napa to Pak Kepala Desa? Pripun? Masalahe enten napa nika? Sampah, permasalahan sampah wonten ing Desa Karanggowo menika. Nggih, kula nyuwun tulung nggih Bapak Ibu. Sampah menika masalahipun masalah mboten ming Karanggowo, mboten ming kabupaten tapi nasional. Kula nyuwun tulung Klaten menika tahun niki ajeng enten tim penilai Adipura. Dados kula nyuwun tulung sedanten warga masyarakat buang sampah wonten ing panggenanipun nggih. Ampun wonten kali, sungai. Karena Klaten menika percontohan tingkat nasional kaitanipun sekolah sungai. Juara setunggal kula ingkang nampi saking Pak Presiden nggih. Nyuwun tulung nggih sedanten warga masyarakat dipun dukung Pak Kepala Desa nipun dipun dukung kula selaku Bupati Klaten nggih. Kajenge Adipura wonten ing bulan September sukses lancar saged dapat piagam penghargaan saking Bapak Presiden, Presiden kita. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, Bu, matur sembah nuwun. Waduh. Kidalah nyuwunipun nggih. Nggih. Jenengan mengke nggih kedah raket kalih Pak Ditum, kalih Pak Tum, Pak Direktur Wika. Oh nggih. Ajeng njing-njing nek malam Setu Pahing jenengan ditimbali. Oh nggih. Nggih. Ngoten nggih, matur suwun. Leres Ibu, nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Tutuk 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 tutuk. Matur nuwun, Bu. Monggo nggih. Nembus. Ora nembu ora pasang kok nembus. Ibu menika syaratipun namung kalih. Nyanyi napa ninggali. Wah, aku seneng kowe. Agar koncone pokoke bahagia nek agar koncone ora entuk cair seneng kowe. Nek ra ibu, ibu bupati wis paring karo Pak. Sapa ibu-ibu sing iki karepku ya ngono sing njaluk aku sing nampa ki Bu Ketua PKK. Ah, karepe sapa? Kowe iki senengane ngono kuwi ora. Sing penting siji, ora nembus. Mula aku paling gething lho, wayangan dalange kowe iki gething aku. Angger kanca aku langsung begitu bupati bareng Pak Dalang. Monggo mulai langsung tak tutuk, turuk, turuk engko ndak selak kowe cerewet. Ben aku ayo dalang sehidup semati. Lah kowe nek diparingi bupati terus aku ora? Lah aku ngopo? Wong neng kene panggunge wong. Lah kowe kok jaluk-jalukan iki saweran iki jaib dagelan kowe lak wis entuk dhuwit dhewe batimu kaya goi piro? Kose, lho kose iki tak urus iki kok kowe muni batiku kaya yoga iki piro? Lah kowe batimu ora? Yoga iki ora tau tak potong. Yoga iki nek tak neyoke malah do balekke kok. Kusik toh, kusik. Mergo yoga ini udah ngerti, udah miskin kayak aku. Kau tak kayul. Kalau yoga itu kayak oke, kok balik ke. Tak kena-kena ya, rapet ya. Tak ada yoga ini, Pak, mbak ampun nganter niki. Kau niki, paron-paron, ngono. Biasa aku ngono kuih. Wah, orang mungkin toh.
Wong ki makane ana tembunge dagelan kae sok yen mati sing bosok sik ndi? Cangkeme. Cangkeme. Dalan ki yo. Sok yen mati sing bosok sik apa dalan ki? Ora iso. Drijine loro iki lho sing bosok sik. Ora iso. Kok ora iso titenono kelas sing bosok. Aku wis sprene iki wis omong karo bojoku kok, Nok, sesuk nek aku mati sadurunge mati formalinen cangkemku. Cangkeme ora bosok, sing bosok drijine mergo dalan ki kulino ngethok blonjone yoga. Aku yo gedhe kok dagelan mati sing bosok cangkeme iki gedhe kan. Iya. Eh, Mas, Mas Gareng. Si pripun? Nek Mak, Bapak Pak Tumiyono mau yo. Lagi-lagi arep tak aturi. Aduh. Iki wis kena jagake. Wae sing senengane disikerso. Nuwun. Sik to rada alus sithik lah ngopo ta? Ya ya di diacarani. Monggo. Duma ngacarani. Oh tak kira nek kula nuwun ora. Karo wetenge dicekeli meng ketok gareng ngeli. Kaya ki ora ngeli minus. Nuwun. Wong arep ngemis ki yo angel ya. Ora nek kowe biasa kok. Kados adat saben. Kok biasa wae. Kados adat saben Bapak menawi Bapak Tumiyono mboten pinarak wonten panggung kok kirang komplit pagelaran menika. Nek nggih sedaya menika gumantung Bapak. Lho, aku neruske. Sampeyan ning nata cara aku sing neruske. Nggih, gumantung Bapak piye? Panggung menika menawi Bapak dereng jumeneng wonten mriki kirang kok kirang komplit. Ning sedaya menika gumantung dateng Bapak. Menapa kersa tindak mriki menapa mboten kula nggih mboten badhe meksa nek ngono. Namung kemawon ingkang ngantu-antu mboten namung kula. Kawula ingkang dawa sampun ngentosi Bapak benjang menapa to saged jumeneng wonten papan mriki. Benjange jang kemawon Pak saiki. Wah, iki ora dalang iki setan iki. Ah nesu kowe. Aku ngene wae ra mbok dukung dadi anggota DPR saya dukung aku. Oke, okay, tak dukung wis. Ah, oh, siap. No. Iya. Wah, malah wis kondur, Mas. Oh, sik pinarak Bapak. Kirang komplit menika nenggo dawuh panjenengan selaku pim Bapak mboten ketinggal kesorot lampu. Monggo anu kanthi kamardikaning galih monggo katuran pinarak wonten mriki Bapak. Sik, disepoti ora? Eh, sepoti gamelan. Ha, monggo kene njaluk bagian. Oh, yo yo. Lah iki sing nyepoti kancaku kok. Aku. Lah saiki ku nek ora gelem nganggo sepotan kancaku lan nyepoti cangkemmu dhewe tok, wis. Aku yang sing nyepoti wong sakmene akeh, aku etuke sithik. Kok jeneng. Argo sepoti karmu ora karmu. Weh, piyayi luhur kok yo. Nggih. Kebugiro, Mas. Wah. Kebugiro. Lah jare kok nyepoti. Ya wak sing wangune kaya ibu bubar mau lho srepek ngayujan mau songo metaram mau penak. Ya. Rep. Oh. Kaya nyiapke ya. Iya. Rep. Wah. Eh aku pelatih lesunge ibu-ibu kene lho. Oh iya, kowe pancen bener kok ya. Lesung jumengtung. Wong swara kentongan asli karo kowe apik lambemu kok. Ah ya mula sing bosok ya cangkeme sik kok. Tetuk, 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 tetuk. Ngelingel, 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 ngelingel. Lah, wis laku. Tetuk, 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 tetuk. Sugeng dalu nggih Bapak Sugeng dalu. Hah. Nggih sepindhan nyuwun pangapunten tanggal 9 mboten saged derek sowan Rama. Oh kurang ajar. Lho. Iki ki aku njaluk ngapura kok dikurangi. Wis didhawuhi kok ora iso mangkat ora nyepelekke to nek cara aku.
nang rodok anu, rodok slencon iki ngene. Pun saguh to Pak Rumiyen? Udah mau. Udah tapi mau pas, tapi kok enggak berangkat. Terus manusia macam itu. Apa kamu? Udah gitu saya salah nelpon lagi, salah minta nomor rekening, enggak tahu rekeningnya siapa dikasih. Oh, nggih. Mulai rekening iki siji wae, rekening listrik tok gakke. Ayo ora masuk. Jane kowe iki kacang kok nganggo petis. Dalang po iblis. Kene iki wis njaluk ngapura wong wiwit pertama didhawuhi aku wis omong ora iso kok. Tanggal 9 saiki wis tanggal piro? Iki tanggal 13. Njaluk ngapura iki sak det sak nyet kudune. Begitu nganu nelpon bapak, Pak kula nyuwun pangapunten nek perlu mencium kaki beliau bahwa kamu itu salah. Ha kok saiki njaluk ngapura wis plet pirang dina kok saiki? Manusia macam apa kamu? Hari ini gareng rodok mati kartu. Nggih, Pak. Wajare, Pak, pun kasih. Terus terang, Pak, ya dalang liyane niku nakale dereng sepinterno kali kula. Ya niki pun ngungkuli kula. Niki mbabae wong nakal. Bapak saestu kanthi nyadong duka ingkang kathah. Kula kala wingi mboten saged suwan awit kula sampun nyagahi piyayi sanesipun. Pramila Pidana Patimu. Pidana, coy. Iki lagi tak los-losan Pidana Pati. Kowe dalan kok jagal kok. Aku ngerti ngono wingi tak nunutke masjid lho kowe. Ngapa arep ngapa? Ya dibleh sisan. Nggih, Bapak niki gantos dipun rembak nika swasana ngaten nika miturut Bapak kados pundi? Ah ini tenanan wedok-wedok anakku takon terjemahnya dua ya. Nggih, Pak. Kula saged batang penggalipun Mas Gareng. Beliau bilang gitu itu, Bapak suasana kayak gini tuh menurut Bapak gimana? Ning kabeh iki nek pertanyaan iki tergantung penggali Bapak, gelo apa ora. Pak Tris upami dalange diganti dadaan iso mboten? Ora masalah, aku wis dibayar lunas kok. Wah, lha iki lho repote. Dalange agar wis dilunasi kemlintine pol. Bapak iki gelo penggali mergo kowe ora teko kok kowe ngrampek-ngrampek kuwi. Ha iki gelo meneh perkara lambemu kuwi. Jane wis menep lho iki. Wis sing diarani banyu menep keceplungan coro ya ngene iki. Mobil nyon duka le Bapak. Nah, kalau gitu sekalian matur nih. Nggih, Das Budi. Jadi tadi apa Bupati Nisepuh ngomong tuh Mas, Pak Narno ji. Sekalian ngomong aja itu sama Kiseno. Pripun Bapak? Malam Setupaing kosongnya kapan sampai di sini? Oh sampun isi Pak. Jadi sampun berangkat isi bareng kecuali Gareng. Matek. Yes. No apa? Rukun aku no. Aku pancen, yes. Aku pancen ora kon budal, mergone aku wis domisili ning kono. Aku wis ning kono, mosok ning kono kon budal, ya ora iso to no. Ora. Aku arep usul karo bapak sesuk kowe kon macak gareng ning kon Laden Wedang wis. Padane aku komandan catering kok piye? Sik iki kudu klarifikasi. Niki kok kecuali Gareng niku pripun genah-genah niku kudu cecol lho niki. Tadi kan Ki Dalang udah mat, adu ngendikan. Nggih. Ketoke apa namanya kalau Gareng udah sanggup mbalekke itu urusannya dadi dawa. Nggih. Iya, Ki. Betul, Pak. Panjang itu masalahnya, Pak. Itu masalah enggak sepele itu. Enggak terus putus gitu aja. Profesionalismenya di mana? Nah, iya. Sebagai seorang seniman sudah sanggup kok enggak berangkat. Maksudnya apa maksudnya? Maksudnya apa? Manusia macam apa kamu? Iki lho sawu le Bapak. Bapak, aku suwe-suwe sondagel tadi. Niki sing diarani nila setitik rusak susu sebelagae iki. Ora apa, ora sak belangkawe aku seneng kok. No. Piye? Aku jak tono. Aku ora duwe hak kuwi. Itu engko tak ken kager aku katut wayanganku tak kenalke maro tuaku. Engko ngopo maro tuamu? Engko kerokan sik enak. Mah, aku pokoke wis sukses.
Sukses, sukses, kocoknya rakyat itu sukses. Kok tanggalan sing malam setu apa? Malam setu apa? Malam setu apa? Malam setu apa? Jadi nanti pas Kiseno bisa, cari kalender yang Gareng gak bisa. Oke, Pak, siap. Kan seru itu. Iya. Pak, niki kulo setahun kulo blong kabeh, Pak. Kulo kosong kabeh, Pak. Pak Tum. Dalam. Pak Tum. Dalam. Walah, Pak Tum. Aku ora katut. Ya sakaremu. Wah, kowe seneng kowe. Iki aku yen bali ora gawa duit. Aku njok ora diparingi. Ku piye? Eso santai, Pak. Bapak itu penggali legowo. Loh, bapak penggali legowo kowe iki penggali ledek. Loh, aku muni ngene iki mergo aku ngelingi karo sampeyan lho, Mas Gareng. Bapak apa? Sesuatu itu kalau sudah disagui ya aja diblenjani. Kowe matur Pak Tumiyono, saguh apa ora? Nalika semanten sampun saguh menapa dereng, Pak? Sudah. Sudah jelas. Oh, rekeningnya salah sampeyan. Oh, rekening listrik dikasihkan. Tak pikir ya padha wae iki. Wong iki jalarane kuwi no. Lagi lho, dagelan ku dagelan. No. Wis ora apa-apa santai. Iki panjenengane iki pancen rencanane iki pancen maune iki mung climen-climen. Kowe neranyak meneh. Lho kok dua sekali kesalahan. Perlu tak sebutke? Kowe nyeluk aku muni apa? No. Iki Pak sapa? Pak Tumiyono. Modiar ora aku. Kowe yen urung kulino aja ngono. Panjenengane yen ning omah ning ndi wae ora ana ning Pak Tum. Lho, tapi jenenge Pak Tum. Ora ana wong nyebut jeneng kok ngarepe iki ora ana arang-arang. Misale yang ngundang aku kowe akrab karo. Ya wis ngene saiki tak ralat. Reho, ora ana aku ngundang kowe. Ga, ngono ra ya ora to. Ya wis saiki kowe ora ngono. Emah. Seno Nugroho lak burine ho. Wis kebacutno kok wis gawe gerah penggali Pak Tumiyono meneh. Dua kali kesalahan. Pun pokoknya dua setu paing mboten sah dundang, Pak. Ya, pokoknya tadi cari aja yang kalendernya Kiseno bisa. Kula mboten titik bali. Titik mboten titik bali mboten napa-napa ning anak bojo kula mangopeni nggih, Pak nggih. Ya enggak apa-apa sih yang udah lulus dari dokter boleh kalau yang masih dibiayai enggak juga. Loh, niko kula gadang-gadang anak kula sing dadi dokter kula kan mriksa niku kok, Pak. Aku cara apa? Lah kae wis ahli jiwa mriksa kowe lak pas. Kae spesialis jiwa lho anakku kae. Iya, jiwa seraya kok. Oke, Bapak. Bapak badhe paring mangandikan menapa, oh. Pak? Saya mau ngomong apa tadi? Bu Bupati udah cerita banyak. Sedoyo. Satu hal. Kenapa, Pak? Coba Kiseno sama Gareng lihat suasana malam ini. Ini sesuatu yang luar biasa. Penuh kekeluargaan. Iya, sesuatu yang luar biasa. Tepuk tangan buat warga Jalin. Jadi yang namanya bersih desa, yang namanya rasulan, waktu saya kecil itu bagaimana orang melakukan sebuah prosesi, terus bagaimana kita beramal yang baik, bagaimana kita bersyukur dari hasil panen, mensyukuri wujudlah yang namanya bersih desa. Nah kalau tadi saya dengar sama Mas Tri, sama Pak Lurah, Pak Camat itu sebelum bersih desa itu mestinya santunan yatim. Tadi udah saya dengar santunan. Sabun sih. Nah jadi lihat coba sampai ujung bawah Depok itu banyak orang di sana sampai. Jadi gue sejarah nih gedang tukul wong lu ini wah. Iya, iya orang ya. Oke kayak sing dulu. Oke ini sing sing sorok kurwit si cicok nih. Si ora sembrono Pak. Apa? Lagi paring pangan dikan kok disaut-saut. Lo ngormati si dek no. Salah mana reng. Aku kuwi sik lumayan. Panjenengane lagi paring pangandikan kok kowe ngecul ana nggone. Nggone kok ngecul sik. Iki wigati sike. Oh. Jang kok awu wong iki. Oh. Sik lumayan aku ho. Sik nyaut-nyaut ya guneman ana piyai ngendika kok kowe udah tudut wae. Lho, aku ngelek. Aku udut ning rungokke. Panjenengane paring pangandikan tak rungokke. Apa yang perlu saya camkan dalam hati saya? Beliau ngendi kok? Kok kowe kok Pak Tumiyono ngendi kok akeh kok ming dunake gedang awuh wong, Pak. Ku nyepeleke banget kowe. Oh.
Orang. Aku kok muni no mbok salahke. Lah momo sing dirembuk ya perkara wit gedhan kok. Wong e bapak nadyan mboten bedet 1000 nebi. Ngoceh panjenengan teras kemawon ngendika. Ya enggak apa-apa, emang itu tugasnya Kiseno. Lah, pancen leres. Moki dalan iku kudu omong ora udah tudut wae. Wis rokoke jatah. Terus budi Bapak. Ya. Jadi sebuah wujud kebersamaan di dalam silaturahim di lingkungan ini kita sama-sama berdoa. Sehingga apa yang digagas hari ini, disyukuri hari ini itu dapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehingga coba kita minta waktu sedetik supaya kebahagiaan itu dalam lingkungan Jalin ini kebahagiaan bisa terjaga, kebersamaan bisa bagus, Pak Lurahnya terdukung. Tadi mau lomba PKK jadi juara. Kita bacakan suratul Fatihah supaya suasana adem, enggak ada yang pilihan lurah sana rombongan sini enggak cocok sama sini, habis selesai gitu ya. Inna hadzal mustofa, kebaikan untuk Desa Jalin dan putarannya. Al-Fatihah. Oh. Amin. Dah saiki ngeculo meneh rek aku wis rampung wis. Oh, sak. Udah rampung. Aku boleh turun kan? Nggih. Loh, nggih kenging ning wong. Kan memang enggak ada tugas apa-apa. Mboten menawi tiang niku miturut pilih sepuluh Bapak. Menawi ngowah-owahi adat menika kok kados wonten ingkang godhang. Nuwun sewu lho menika Bapak. Ya lewat gitu ya. Don. Boleh turun kan? Bapak, menika sampun pinanggih tanggalipun 27 Desember. 27 Desember reng kosong Pak. Kosong, bagus. Oh, sekedap. Aja mbalekke meneh engko panjang urusane. Delok kalender tenan nggih. Nggih. Semelang dhek. Apa pitulikur piro Mas? Pitulikur Desember. Lho kok adoh men. Lah wong anane dino kosong yo. 20. Alhamdulillah kosong. Kosong Bapak. Ya bismillah nanti nanti bahtar ya, bahtar ya. Nggih. Anu Pak. Ampun dipanjeri lho Pak. Soalnya dereng karuan 27 Desember nututi. Saya itu orangnya profesional Pak. Sampun nampi dawuh mboten panjer tetep mangkat. Loh, lho yen ngono ora masalah yen sadurunge 27 kowe wis mati. Kowe kok sikik to. Mbok omonganmu ki sing apik. Ora apik piye? Ora apik. Kowe tekno mangkel karo aku kok kowe. Aku mbok perkara kowe gedhang karo wong lho mbok seneni iki. Kowe mangkel karo aku sik. Kowe berkat, nah aku profesional, Bapak Tumyalo wis dawuh. Aku tanpa dimanjeri tetep tak rombongan tak sowanke. Ning nek kowe iki lho wis muni sendika, Pak. Aduh, kula enggak bisa. Ngene, iki petungane Pak Tumyono mesti penggalihe. Gareng iki golek dit gedhe apa ya? Kowe nyepeleke Pak Tumyono. Itu masalah kedua. Masalah ketiga. Masalah ketiga apa, satu, Pak? Kedua no, ketiga kurang gedhe itu udah problem. Problem sekali itu. Sik to aku rumangsa aku kumpul Seno lagi pirang dino kok wis terpengaruh ya. Kok mandi men to racunmu iki? Kowe jane nganggo pestisida opo? Lah ya to, panjenengane wis ngitung dhewe kok. Mboten Pak, menika sampun menawi perlu tanggal niko kula icali Pak. Dadi tanpa 27 perune gen aku ra nopo job. Ah kuwi sing penting. Ning sesuk nek ora teko ya ditenono. 27 kok saya matur Pak Ganjar di delete KTP itu. Oh bagus Pak itu. Bagus langsung delete KTP ke mohon Pak. Kan, ya. Iya biar dia enggak bisa. Tolong kapan gubernur ngurusi KTP iki? Ya paling enggak sampai lah kalau aku ngomong. Bisa kok ya. Sudah Pak, ampun dipun ganggu niki kula jadwal Pak. 27 Desember Seno geblak. Iya wis ben mboten apa-apa Pak Kajeng itu. Sakarep-karepe wis ben. Nggih. Wis tak jadwal. Rezeki nomplok kok. Nggih, menawa sampun kula isi
terus salah jengi pun badai menopo. Turun. Selesai kan? Don. Fatika sudah. Nji. Ngomong sudah, berarti selesai itu. Selesai pak. Salaman dong. Salaman. Mau enggak? Ngaten nih bapak. Ini kok. Nuhun sewu loh ini kok. Satu saya sakake. Satu menaik dolar gak cocok. Sambung juga ya. Okay. Ya udah, yuk. Oh, wah, boten niku kok pak. Wah, boten niku. Boten sah dipilih. Biak biuk mawon. Mula wong iso aja sok nyetani. Wis, bagi. Apa? Dalange DM juga. Oh, ya, DM Pak. Iya. Halo, matamu perora. Lebih dalu niki lho, dalang kok serak dadaan iki lagi iki. Kok ketoke ngarepe ra anak ngombene ngerokok terus. Nggih, pancen niku wong pancen dipiranti pancen. Nggih, matur sepanuhun, Pak. Sekarang bupati pun naik. Oke, Pak. Biar apa? Biar kalau aku ra iso nembang, dia naik. Oke, menawi menika pancen jek bupati sepuh not ciri kasih pun minggah nembang. Iya, matur semangga. Aku turun. Nggih, matur sepanuhun. Bapak. Yo Eka, Pak, Eka berdiri aja lungguh aja. Nggih, Mbak Eka. Kayak dibayar ki kok nyambut gawe ora nonton wayang. Nah, nonton lah aku kan ngenteni setoramu oleh. Setoramu kowe iki becak apa setoran iki? Wah, sik kok ilang. Piye kok sajake mas. Lah kowe iki nyinden yen bengi nawan copet tok. Entar to, Lek. 1000. Kah. Kah, aja kucek. Mah, Pak, matur nuwun. Waduh. Kak, sudah dijirut. Ayo, wangun nek dagelan sampai ini dodol obat ki wangun. Angger ana piyai teko. Wah, kan, omong kan. Mika pincang dadi jejeg. Pengalaman Bapak. Nggih, Mas Gareng. Kalau mau Pak Tumiyono sampun. Oh, nggih. Kantun panjenengan. Gampang. Mau niku wae ora rasa-rasa karo kakang kula. Terus ya aku kosong iki seno kapan kan alhamdulillah pun entuk tanggale 27 Desember kira urung arep batal ya nggih saged niku mboten nggih nggih saged tanggal niku ta kula saged to alhamdulillah muga terang amin Mas Gareng itu kok Semarang nggo dukun udan gen ra udan nggih oh nggih dukun le kula dukun mboten kula dukunke Pak kula tandangi dhewe oh tandangi dhewe perkara tolak udan pun kulino kula alhamdulillah nggih mengke tolak udane gampil kok Pak niku srae gareng diuncalke teng payon niku mengke terang saestu wah kasar tenan le lho demi keamanan lho demi kelancaran lancar sirahku tugel lho piye eleke kan nggih nderek donga mawon mugia warga Mas Kang Jalin mriki Kang Dawa pinaringan Bagas Waras tinebeke ing bencana menapa kemawon Kang badhe dateng. Amin. Rezekine akeh. Amin. Mas Tristianto ugi rezekine akeh. Amin. Sehat walafiat keluargane. Amin. Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Perangkat Desa, Pak RT, Pak RW sedaya ugi pinaringan Bagas Waras sehat walafiat. Selamat kagem mimpin Karangdowo mriki. Amin. Amin. Rakyate dadi sekuyung Pak Lurah gen semangat, nggih ta? Nggih. Bangune sing apik sing becik. Mumpung Bu Bupati tindak rene njaluk sisan gen nyah-nyoh ya Pak Lurah. Nggih. Jeneng Mbak Ika dikajari Mbak Ika. Kowe ngajari Pak. Lek, minggir. Ya kula Banyumas dereng iso Banyumas. Minggir. Iki jane iki sinden po tukang parkir minggir-minggir ke wong. Monggo Pak. Nggih, nyuwun bawa leling kan Pak Sino. Oh nggih monggo Pak, nggih. Ku mudhun. Wis. Gosek. Gosek kok medun ya toh kakangku gosek kan cucuk sing neng kene niki mulai komplit no trio janipun Pak Sigit mriki sisan ngoten niki Raden Arya Warku Darang wah jan wantene Pak Narno iki gareng nakal Pak Le gareng nakal mengki ampun dikeki Pak niku Le gareng nakal mosok kuping kula di hah ngoten niku mau kula suarane Pak Narno iki ket biyen isik
pancet gandem marah. Yo nek yo rasa ndadak bengomongan ning kupingku. Lah sing salah iku kupinge apa cangkeme? Wong aku ngerti bengok kupingmu ora menggo kuping silian. Nyata lamun satria jadi pati prakosa kakung luhun yen ngegodek wak simbar cacah yen ngantika gerang gerang pindah kuntur dasar satria prawira rama eling kula kula eling gunungane senapati. Monggo Mbak Ika nggih. Nggih matur nuwun mugi isina bibi naringan sehat bagas waras. Amin. Oh,
jogetan yang ngono kuwi iso ditonton ya penak dirasake. Iya. Engko ndi? Kuwi mau Mbak Eka mau. Iki tari apa? Banyumasan padahal aku kira ngerti seni. Banyumas kira tariane akeh iki mau tari apa? Ayo Banyumasan. Maksudmu tari apa piye sing tak tetakoke piye? Jenenge tarine apa? Ha iki goblokmu nang kene iki. Kok se tak omong. Iki nek wong ngono kuwi jenenge wis tari, kok tak takoke jenenge tari apa? Tari yen Jawa ana tari kelono, tari minak jinggo. Ora, aku ora tau ngeloni kok kelono ana piye. Aku piye bosok. Kelono. Kelono, oh kelono. Kok kelono-no. Ah napa tak tawaki kowe? Kok tak tandangi dhewe ya iso kok. Ah tenan. Kowe iki tarine jenenge tari lengger. Oh. Lengger iki saka tembung jarene leng bareng dicedhaki jebul duwe jengger. Oh, lengger. Lengger iki tak sing nang kene kae. Jengger. Jengger iki sing jerone jagung kae jengger. Jangkae jagel. Aduh. Tibone iki sing buine R kok nggih. Kuwi ora plesetan wis keplengkang kok. Ning luar biasa. Luar biasa. Semua orang pasti punya skill dewi-dewi. Oh nggih, leres. Skill ngerti skill. Ngerti. Skill iki kepiye awean? Kabisan. Yo kepinteran. Ayo padha wae wong kuwi kepinteran karo kepiawean iki padha wae. Ya ora lumrahe ya kepinteran kepiawean iki apa? Kaya pawae kepiawean. Wong senengane kok iki muridku kok. Eka iki muridku. Nggih. Engko kuwi nek sesuk 17 Agustus kuwi dienggo pentas jos mesti. Kaya ngono aku. Lho, Eka iki meso. Eka dienggo pentas. Maksude kene kowe ra wis ra PNS to, Mas? Piye-piye. Ki nggon aku ki lurahku ampuh iki yojo kono. Apa? 17 Agustus iki ngrekrut guru, lurah anu apa jenenge iki guru, terus wiraswasta, karyawan kabeh direkrut karo lurahmu kuwi. Oh, tanpa ijazah. Iki jeneng sapa? Nyam apa nopo? Gelem melu? Mek iya iya. Kuwi mung go pawetok kok sedhe lho ngono. 17 Agustus kuwi. Terus Pak pawetok. Rumah sammu kerja. Lah iya no direkrut iki lakon nyambut gawe. Oh kuwi direkrut ning kon pawe 17an kok. Iki tujune kok main ning Jawa Tengah. Iki upama ning Jawa Timur no aku wis muncul diamput. Ya aja ngono. Ora ngono-ngono piye ana wong saka adoh Semarang tekan Yogya kon pawe tok. Aku wis harga diriku ning ndi? Kon pawe iki ya wis sampe wong kuwi sama saja anu. Ya ning terus kepinteranku, skillku dienggo apa? Lho skillmu dienggo mlakuke mau kok takon to. Kowe iki rene nganggo skill ora. Skill loro kiwa tengen kok dadak ditakokke. Iki sikil. Sikil. Sikil tulisane piye? S I K I L. Nek diwaca cepet skill. Lut. Oh. Oke kok. Labene iki wong ngateni wong wis trimo yen mung pawewe nggon aku ya paweh. Kowe gelem apa? Melu lomba 17an ning nggonku. Hadiahe sepeda motor siji. Wah, kok ampuh men. Oh, mayar wae. Nyokot setin isi sendok. Gelem po? Nyokot apa? Nyokot setin isi sendok. Nyokot setin piye maksude kuwi? Nyokot neker isi sendok. Wah, neker cetok aku. Ayo, nyokot neker isi sendok. Ah gampang kuwi mung dicokot terus tumangke nekere kok. Ah ra iso kuwi aku nyokot sendok. Wong iki nyokot neker isi sendok. Iso wae. Adiahe kendaraan roda ji, roda loro lho. Nyokot apa? Nyokot neker isi sendok. Angel kuwi ya. Angel kuwi kudune sedoke. Kuwi nek ora cangkemmu ora iso lho iki. Lah ya tak kandhani carane. Wis nyangkem. Oh.
Walar kadali. Ya sing penting ki ora perkara hadiah, sing penting meramaikan kemerdekaan RI. Betul, ya. Itu salah satu contoh menghargai jasa para pahlawan kita. Ngono. Nggih, Mas Gareng. Nun, menika wonten kathah sanget nawala. Iya. Nggih. Nyuwun bajing luncat dipun bawani Pangkur Semarangan, Mas Gareng kali Mbak Eka. Tari jaiponganipun saking ranting PDIP Karangdowo kagem masyarakat Karangdowo sugeng mirsani ringgit wacucal Mas Sumpomo. Yo. Nggih. Kalian menika Dokter Tatar RS Muwardi. Kersaken Kutut Manggung Laras Pelok dawaipun kudu nyungklang Mbak Ayu. Kenging nyekar Mbak Ayu kanthi atur wilujeng merti dusun lan nderek bingah dados pangarsanipun. Oh nggih. Oke, iki sing ngersake Pak Tumiyono bajing ngucate kudu Mbak Ayu. Oh, rujak jeruk ugi pangli saking oh nggih Pak Joko Parwono. Yo. Nyuwun pejaipun Gareng dalu menika ugi. Ndak Gareng. Nyuwun pejaipun Gareng sinarengan pejaipun Sena Nugroho. Yo, mati bareng yo. Weruh ora iki tulisan Sena Nugrohone dicorek iki. Berarti aku nang ramel to. Iki dicoreki bukti iki. Iki kanggo kode dadi sadurunge aku mati kowe wis dikubur. Ngono. Oh, ndowo delok. Wah, iki kok ana tandha kotak loro iki berarti sing dikubur loro iki. Berarti kowe karo aku jejer. Dudu iki sing kotak siji iki petine, sing siji kotak amal. Ngono. Ula iki apa wis ana gambare ambulan iki apa wisan? Endi iki? Oh, wis menggok, wis rasa. Adune wedi dibales. Wong ora ning tikungan kok ambulan menggok lho. Lah wong ya wis reteng kok ya. Reteng-reteng wong ngono. Ya. Sing barang iki. Mbak Ayu iki kataruan bajing loncat. Yuk. Ya. Yuk. Kula Pak De. Nek Mbak Ayu iki ra iso joget, ku sing joget Mbak Eka. Ya Eka tetep Eka, bengi iki Eka sing penarine. Wah. Ayu iki jan bocah sinden ciri khase kacamata iki yo Ayu. Aja. Wiliane aku kacamata wagune ayu ra kacamata dudu ayu. Sesuk dikeki ireng ya kacamatane. Lho, ayu ra ketok. Yo malah koyo tukang las kok. Ngomong kacamatanan ngene iki tetep kalah gleleng karo jaran kok. Kok iso kalah gleleng? Lho, jaran iki kacamatanan nganggo kolor ra katokan. Kowe wani po ngel kacamata ra katokan? Wani. Tenan? Oh, hadiahe sepeda motor iki. Wani. Nganggo tas kresek to. Malah sok krupyuk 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 krupyuk. Iki kok aku gumung kok sing dikersake Pak Tum kok ayu iki pancen ciri khase anu bajing loncat ki ayu ki. Ah, saya sendiri tidak tahu. Aku dimirang ngerti piye kersane Pak Tumiyono. Ya, sebaiknya kowe ada... rasa sok kowe rasa sok nggagapi penggali Pak Tumiyono. Kowe rancang kowe nek nggagapi. Saya minta Anda itu bertanya sama Pak Tumiyono. Kersane Pak Tumiyono iki kepiye? Awak dhewe ora perlu. Ya tapi kan Anda sebagai pimpinan alah denya toh. Kok apa? Alah denya. Alah denya iki apa? Alah dene iki lho. Alah dene iki bahasa Indonesiane kan alah denya. Wis sampek dhewe ora ngerti penggalihe kepiye. Kowe sampean ora usah. Sampean iki sing dhewe luput karo Pak Tumiyono ora usah lancang. Eh, luput ta wong entuke ya padha lho. Lho. Rumah samu diparingi kaya ngene iki, penjenengane maringi pangapura. Iki ora ukuran pangapura kaya ngene iki. Justru yen urung maringi pangapura aku sesuk ngadep dhewe. Ora ana kowe luweh akeh entuke. Arep apa wong kowe iki? Wong kowe malah nyetani wong jek iki kanggone Pak Tumiyono. Ndoramu kaya ngopo? Kaya ngopo? Delok kaya ngopo ndoramu? Eh, ngene entuk mboten? Kowe karo aku padha entuk wingi. Itu apa? Aku arep ngapusi aku. Aku tukang ngapus-apus. Aku ra cekelen wis to ning kono. Aku mung ning kene delok kaya ngopo bentuke. Ayo. Rumangsamu. Hah, iki sing asli wekku. Ora iso. Eh, wong sinten iki butak gunamu gondrong. Ora iso. Ora iso lho iki. Kualik. Kualik piye? Lah, ora tau nyekel dolar kowe. Kowe ora tau nyekel dolar. Iki mau mulane aku ngene iki sing gambare muni Muhammad.
wis go arek ketoke mumet ta iki. Wah, gulek padahal. Nggih, sik cap apa? Bajing loncat. Nggih. Bajing loncat nggih, Bu. Nggih. Sing joget Mbak Eka. Eka, Ka, kene Ka. Ya monggo ben dibawani sik. Oh, bawani Ka. Ayo. Nggih. Gunung Kelungkung. Jamene kok ngetoke gunung, liyane gunung ora ana bedor apa siwir. Iya. Iki ora dong. Ora dong basa Sunda takon iki. Lah iki gunung lho. Lho, mulane kok jagone bedor kok ketoke gunung iki apa sa? Aku nek ketok nek kowe iki tukang main. Lho, aku ora main, aku bandar kok. Makane nek ora dong basa Sunda, kuwi takon aku. Apa gunung iki? Kowe meneng tak artekke. Oke. Lho. Aku anger ngawur tak balangso. Ayo, saka ngarep no. Nggih. Gunung padha karo basa Jawa gunung padha Galunggung. Galunggung iki gununge ning Jawa Barat. Paham rong Pak De? Paham rong? Maksud durung Gunung Galunggung iki jenenge ning kene ya disebut Gunung Galunggung, ning kono disebut Gunung Galunggung, dadi artine sama saja, tidak ada perbedaan bahasa. Terus yuk rasa gagas kuwi. Rasa jagar wis SDM rendah kuwi rasa digagas. Eh, aku madarasah kok SDM. Madarasah kok SDM. Oh, madarasah. Kapungkur. Kapungkur Gunung Galunggung ning mburine Kapungkur. Burine apa? Burine. Ya wis meneng sik, engko ben diteruske artine aja. Ning burine. Burine gunung. Heeh. Geger. Apa? Gah ya wis. Wis sik ditutuke sik. Kapungkur gunung ning burine. Gunung Galunggung ning burine. Iya. Geger. Ning burine geger. Terus gunung gununge loro iki. Kiwa tengen. Kiwa tak. Lho lha yo piye? Ngarep buri apa piye kok kiwa tengen? Iki rung tengen. Gunung ke kiwa tengen. Sik durung tekan cakepane kok wis do udur to. Terus ke sik to. Tak artekke iki ahli bahasa Sunda e. Didie. Wah. Didie ki apa? Didie nini cowo. Ini didik, Pak. Gunung Semandang Katunjang. Nah, ini ceritanya kan ada orang ngarep neng Gunung Galunggung. Ini liwat Gunung Sumedang, terus ketemu Gunung Galunggung. Ketunjang, dek, neng Gunung Galunggung. Ketunjang? Iya. Ketunjang ini ketunjang apa? Ya mbak urung diteruske kok kok jangan disi cakepan toh. Terus yuk, terus yuk. Dan tokno toh yuk, selak kepengen kok, ayo. Talaga Sekawayana. Antara ning Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi tengah-tengah ana telaga lan sak kiwa tengene Sangkawayana kuwi dan sekitarnya. Ora kowe iki dalang apa guru biologi apa geografi? Aku ora percaya to. Dadi gunung-gunung kuwi tengah-tengahe ana telaga. Telaga Sangkawayana kuwi sekitarnya telaga. Oh, Sangkawayana iki sekitarnya. Iya. Yo. Ben apa? Ya wis ta. Wis padha karo ngandani wong pekok aku. Aku ya wis manut wae wong timbangane ngeyel dolarku dijaluk meneh ngomelan. Trang kicik. Apa Pak De? Kok kaget? Ya terus no sik opo ki, Pak? Trang. Di tengah gua. Dong ra artine. Iki apa-apa? Takon aku. Kata-katane ora sambut tembange mau apa? Terang kicik. Terang kicik di tengah gua. Ah, kemricik saka jero gua. Terang kicik ngawur. Ki Gunung Sumedang, ki Gunung Galunggung, tengahe ana telaga. Telaga. Sekitarnya itu ada gua. Gua sing kemricik metu banyu. Ora,
ya neng gua ku do terang gici. Gah. Waduh mong yo ngeyel, terus ke sike. Se terang gici, terjemahno se terang gici ki apa? Terang gici ki basa Sunda. Lah ya apa tegese? Ah nek tegese aku ora ngerti wong do terang gici ngono. Wong tak trungokke ya do terang gici. Tak iki jajal metu mbok menawa bar tran kicik iki ngopo ngono tunung na oke tunung na ha iya kuwi arep do tran kicik ning tengah gua peteng to tunung nak ki nggone ora ngerti nggone dadi tran kicik ning jero gua peteng ora ngerti nggone dununge heeh terus ulap pundung tu disungkur lan sungker. Mudiar. Ayo gampang kowe gandeng orang ngerti nggone ya sak kecekele. Oh apa niki? Ulah pundung tu disungkur lan sungkar kuwi basa Jawa artine sak kecekele. Dadi entuk-entuk punggung-punggung. Salah. Wong edan. Apa-apa kok dipangan. Iki sejarah ya. Oh iya. Sejarah dumadine Gunung Galunggung iki. Terus e. Tadi. Te ya. Ya mbak sithik ning terjemahane angel. Teki teyan. Tekdi. Tek. Tekdi. Tadi? Ayo kira ayo leleng gula kira tadi, nanti. So ke bosok Jawa nanti, tadi bosok Jawa tadi tadi. Lah tayang, nanti tayang. Kamu. Korang terus aduh, pun korang tadi tayang. Ayo aku ketemu. Aku sese malu edan malam. Terus. Tarim. Lho, bareng ketemu rak ngundang katane to. Rim Tarim ngono. Oh, Karim iki jenenge wong. Jeneng wong kuwi dadi dek Tarime ning jaba guwa maune. Sing ning jero iki kancane bareng ketemu. Tiyang ngono. Rim Tarim ngono. Oh iya. Terus. Rim Karim gentenan Rim. Ngono. Gentenan apa lho? Goleki, gentenan goleki. Lah jare wis ketemu. Lah witena diculke iki ilang meneh. Ndang-ndang kare wah. Wah, wis to, wadhe iki kudu manut edan. Ayo teruske. Karim ngopo kuwi? Tarima raga wayahna. Iki rada angel iki piye? Ora yo gampang kuwi terima raga wanaya iki yo ragane. Tarim ing kari nemu ragane nang kono wis. Turan iki, turan. Sisa. Kaya kowe kuwi. Bisa iki. Saya masuk. Terus ngancik. Lu Tarim terus ngancik ora. Begitu dipasrahi nyorimnya. Ora urusan. Masuk kari raga ya dinci. Oh alah. Aku iki golek kamus buka 10 buku ora ketemu lho. Ana Karim ngenciki iki piye? Wong aku ya meng ngawur kok. Tarima ngancik. Wis ajake ora trimo ngancike ping pindho tahe. Tina. Rembel. Oh iya toh bener toh. Jero gua peteng kok. Ngancik pisan ra bener baleni. Dinagarati na Sunda. Ya, mangga Mbak Eka. Dah.
Kayu ka? Mbok gawe ka? Wis tak terjemahke iki mau. Aja ati-ati engko yen dinciki Karim ya. Ya, maga. Thank you.
Alhamdulillah. Suarane yo tenak dirungokke, jogetane yo penak. Seneng kowe ya? Sopo? Seneng kowe lungguh, Pak. Pak. Mati. Apa? Meku mati. Ora iso urip ngono.